Pak Sumarno niki kula betaken anu LC. Lagi campur sari. Mojo mon izin Pak Sumarno monggo. Ya Allah Pak Sumarno. Kita sebut aja ke depan panggung monggo. Salim dulu dari sini, Bapak. Oh iya. Iya. Pak Sumarno yang mana? Campur sari cahya muda. Campur sari wong duwe gawe. Penake saiki ra nganggo sesuk. Masuk di. Lagunya ayang-ayang yang mana ini? Iya. Alah ya lah. Monggo Bapak tidak ajeng. Pak Sumarno yang mana? Mengke Pak, ini Pak Joto, Pak Christian nanti. Ini Pak Sumarno. Gini wae, gini wae. Pak Alif, monggo Pak Alif. Tidak pergi Pak Alif. Namai
Bar niki pamrut saking Bapak John. Lagune Perawan Kalimantan Dedek Nimas setia. Dedek Nimas yang masih perawan tak ajak ke sini. Tadi siapa yang Nimas kamu langsung ke jawab sini tadi? sayang. Bapak siapa? Pak John. Pak Prijon. Iya. Pak Prijon. Nimas Wibowo. Ayo. Mbak ya. Bapak nanti lagunya ayang-ayang siap. Ini masih spesial buat bapak-bapaknya. Pak Freddy John. Oh iya siap, habis sholat asar ya Om. Siap, Om Medi Jogetnya Indonesia. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pak pujan ning ati. Salah asar. Mbok hae. Orang nganggo. Nganggo. Ora ya. Ya demit. Ning opo sliramu tega ninggal aku ngempeti sing kono Penak sing kono. Cahya muda. Iya. Campur sareng digawe, Dik.
lakon karyawaning mulya mboten kirang pakrapatan masa kadang saking Nyu Cahya Muda ngadipun bandingan Gina Wibowo Mijil saking Ladan Taman Mini Indonesia Indah Alam Sawat. Chemistry dapat chemistry ya Kak suami Sepasang istri. remaja, Iya, ya Allah jatuh remaja cinta. udah bangkotan. Oke adik Anggun Bundari monggo saking Sangga Buana. Lumata kata saking Nyu Cahya Muda. Campur sari Nyu Cahya Muda pimpinane Gina Wibowo. Campur sari wong duwe gawe penake saiki ra nganggo sesuk masuk di. Maju maju Mundur, mundur, mundur. mundur maju Mundur. mundur penak mase masuk mase 50.000 mase sak losone mase sak basane mase Bila, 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 bila. yo Yo. Yo Cahya Muda masuk di Kadang aku bocah ora usah kate nganggo bingung tua sama tua moga aja nganti gawe gelo ngati balung tuwek bolo Kenapa? balung tuwek Encok encok pegelinu lemah letih lesu ngombene ngunjene apa ngombel pli kita Sorengat. pli kita Sore. yuk monggo masuk Dik Apa kowe Nyu Cahya Muda
asam urat. Berarti enggak bisa sampai bawah berarti asam urat. Sampai bawah, Sampai bawah, sampai basah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. terus. Asam urat 2. Kalau gue bisa sampai bawah dapat apa? Aduh, iya. Kalau bisa sampai bawah dapat Kalau apa? kita bisa mau dapat apa? Dapat Pak Budi. Enggak mau. Nanti marahin Bu Budi dong. Sudah izin sama Bu Budi. Saliane kuwi, saliane kuwi. Hah? Saliane kuwi. Anu dapat damin. Aja. Apa kuwi? Matur sembah nuwun. Oke, terima kasih al artisnya. Saban bengi nyawang campur sari kok apike kaya ngene. Kapan iso ngundang tapi kula wong Jawa ya wong Klaten ngundang wong taman mini nggih kadoan. Janur kuning kembang wae weton gunung ayo dah. Pacitan sarwe mbak ya wis tanggapan murah itu diwehi nemen. Ini pokoknya keluar niki kan kodol murah aku. Nggih. Setting dastis-dastis iso nggih tuku lombok. Ah, Om Manggoro Sundalu selamat malam Omku, keluarga besar. penyanyi ini Jawa Tengah. 6.000 ampun Nggih. cukup lah nggih to. Ya, nggih, MC-ne 2.000 dhewe. Wih, larang niki. 10.000. Aja dimek dhewe to. Pacitan sih. Natkan nat. Pacitan sarwe
sudah ngaling-aling capek gunung nadyan udah kirangan nadyan wadon Ngetan bali kulon kepo setia nekelakon setia nekelakon nomane tanyo bane non nggo dibuka ngarep napa mburi malih oh ngarep Dek Are
Bunda sinten iki? Sunarni. Bunda Sunarni nggih. Niki lagune lanjut napa melih? Lah, pripun to? Oh, podang kuning mau. Nggih. Oh, nggih. Monggo, Kung. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi Ayo Bunda sini, jogetnya di sini. Monggo mriki. Podang kuning ya, Mas. Ayo, Bun.
lagu. Oh niki mung lagu. Tak kira Nek nek upama kelampan ya yo memper. Ayo Mas. Niki pun metik, Mbak. Saniki pun metik. Tanpa gigi. Oh tanpa gigi. Oh metik. Suarane kan Aku lho. kerucut. Piyaine jujur katane itu. Kupuk kae kebak cerita. Catetan Pak dicatet. Ayo to. Catetan Kakung. Catetan. Bapak-bapak pakai lagu napa monggo nderek. Miring yo. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, miring-miring. Apa setiane? Aduh, jalan ayo. Miring-miring. Ayo Mas, Timun. Tajari. Timun. Ngono kuwi dong ora. Monggo Pak Timun rujakane ora kumusah. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, salah ijing miring. Tiba-tiba jalur neh, jare kapak jalur maneh. Ayo Pak, miring-miring. Ayo Pak, miring-miring.
Sampun Pak E. Nggih, matur sembah nuwun.